cari balung rondo ning kalopo maneman romoro saya tidak saldo karek-karek dhewe wong nglokor wah kok anggere keri-keri kasete rada blundhet ngono lho sinden pagebluk wah Mas Mondol awake dhewe ratri iki kaya dene kejugrukan gunung Sarikaloberan Segara Madu ketemu karo Wanut ayo rupane branyak pasemone kulit kuning ngemu gering pengawak menjangan ketawang boyo mawa teja ngemu sudama mila datan nama wokal yen Cinandra Pasuryane kurang condra luwih warna prasasat widodari ngejawantah apa iso kowe kaya aku mau nata basa lan lho dikira ra iso noprak wae lho ayo coba lah nek iso Yayi edan Yayi garwane wong akeh Yayi garwane Kakang kok iso garwane wong akeh sapa ae ya Pak Yono barang kae ora iso garwanipun Kakang ngono lho karepku Yayi garipun Kakang Yayi iki sampean sebagai apa aku sebagai apa lho gawe lakon iki mau lho go lakon lah jare sampean mau iki Dewi Sekartaji awakmu dadi Panji Tengkorak Panji Asmara Bangun Panji Asmara Bangunan kuwi lho Ranggonan Batang bangun Panji Asmara Bangun iki blangkonmu mau kok terus gak enek mong lho karo cah-cah dipek lah kok kembar karo naga pelecehan cah-cah iki dikira ndasku kaya naga ayo diagem blangkone dipundhut ae cah bagus wong kok iso malah oke ayo disembah sik ping 3 nyembah ping 3 lah wong kowe nek karo sing ngegong kudu nyembah karo reca meneng ae reca pentung diagem blangkone sing apik sik nuwun sewu ben ora mlesam-mlese iki lha apik iso kaya Puntadewa ngono ta kaya Puntadewa Yayi Werkudara Yayi mara gage caketa marang pun Kakang Yayi injih wonten tinimbalan ingkang ngadawa Kang Mas Panji Tengkorak duduk wah edan tuk cung cari balung tuk ngelokne penonton jari ndase kaya takir sampean kaya kertas masa takir ndoke loro takir ki ndoke siji lah ndokmu ndokku loro takir loro iki iso to wo nek esuk dikukur emu enak lah kok iso Yayi duduk walah panggah kotak nonton ae to tuk gede-gede agung weh iya weh ya karep ini barang lho kowe tuk kontrak kebatinan iki kita nggih kita duduk karena jangkrik nana lah ora duwe action blas
Tuk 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 tuk. Tuk tuk tuk. Muni atuk pisan ka sak tonyo cangkemmu kowe ta. Ndang atuk neh. Toprak sewengi taktuk kae. Lah ngetuk ki mau enak lho. Enak antumu. Ayo omong digandrung. Gandrung sing apik. Yayi, Injih Batang Mas. batang untumu pecah Yayi. Untukku ora pecah. Kakang Mas kok Mas batang. kok batang, Mas. Yo Kakang Mas nek ganteng-ganteng nih Kakang Mas lha iki lho kakange kaya batang. Iki ora batang, Napa? calon batang. Milih aku apa milih Gorin? Yurin sapa? Ha, ki. Padha bosoke. Yayi, Padha prenguse. ana ing sakjroning Taman Makam Pahlawan kene siramu bakal Taman Taman Keputren, Taman Sari, Makam Pahlawan iki mendembokmu. ana ing sakjroning Taman Sari kene siramu bakal tak gandring Yayi. Gandrung. Gandrung. Gandrung ding. Nggih. Siramu bakal tak gandrung, tak rung-rung tak senengke atimu Yayi. Injih Kang Mas. Alah alah guyune kaya buta. Ha. Guyune ya sing halus ra ngeping telu wae. Ngono. Yayi. Injih Kang Mas. Ana ing sakjroning taman kene Ya diitung ngene. sliramu bakal tak Alah kok iso gandrunge iki lho. Pilok apa slendro? Slendro ae. Slendro. Nah, slendro pas ngene. Memanismu kang ujiwat Alah. Semalah tekan loja-loji lho. Jola-joli. Memanismu hangu ngono. Arep marai. Marai kowe. Ora, Bro. Grandel. Sing apik to Kang Mas, engko ora tak damelke susu lho sampean nek gak ala rasa digawe wong karen jimuk ae. ngawur ae susu ning mburi kae lho. Kok aku dimiki. Alah. Wis gedhe bareng njaluk mie. Pak Lurah, Apa? enten kamar kosong. Alah. Mbok apa? Arep tak nggo. Wong edan. Memanismu kang jiwa Ya, apik jan bisa kaya nuntun wong picek malan. gandrung lho. Lah gandengan sing apik ngono lho ibarate roman cara ketoprak Sabta Mandala Ngayogyakarta kaya dene Bu Marsidah karo Mas Pak Pidayat. Cara ketoprak Tulungagung siswa sedaya Siswa budaya. Siswa budaya iki kaya kowe kaya Pak Gus Yadi, kaya Ibu Siti Narsiam lho, gandrunge sing penak. Ngono kok iso Sing penak ayo piye lho. Ngene lho Mas. Nah, digandeng Mbak Sulis. Nggih Mas. Badhe tindak pundi? Badhe buat batang niki lho Mas. Atang nah. Lah piye lho? Sulis gandeng mondel kok. Sampeyan yo ngono. Ngene lho Mbak kudune sampean lara iki. Mas Yuda badhe tindak pundi ngoten. Nggih, Mas Yuda badhe tindak pundi Mas? Niki lho nyuntikne mbae niki. Sing batang, sing penyakit, klumpuk dadi siji nang kene. Ya wis sing apik, sing Sing apik, sing apik. apik. Ya. Agawe runciting Gale. Ngono kok gale. marai. Ora. Aku lho wis apal. Iya. Kok marai. Gale ngono. Gale, Lah. Gale. gale. Ya. Nanti le. Ramelu ya gale. Lara apa? Lara tipes. Lara apa kok? Rara apa? Kok iso lara? Tak kira lara.
Rara apa kang si nedya arep mangku. Arep mangku. Piye? Kene koncone Pak Yono. Kulino mangku ya. Kulino mangku Mangku apa? Mangku purel. Mangku Mbak Sulis. Kene ya sirang bakal tak pangku kene ya. Injih Kang Mas. Ping 3. Oh iya. Lah. Mbak dicopot ngene lho Mbak ben ketok gilape lah ngene kan lho. Pik lah kaya. Menika menawi ngersakaken giok. Wah, kaya arep nganyang melon. Upama ambune kaya ngene to iki. Lho saka kene semak srebel. Kowe babar mangan solar lho ya. Mosok mambu to? Iya. Ki mau mangan apa ta aku? Mbah pokoke. Ayo piye. Upama munduta rukmi. Kok rukmi to Mas? Wong rukmi ya iso rukmi. Rukmi iki lho. Apa denek kane lho. Lah wingi muni apa? Rukmi. Nek rukmi apa nek? Ruke apa? Roemi. Maknane beda kaya. Tartamtu tak ruti. Ya ampun. Kang badhe ngersakaken anakan kethek monggo. Aku ki lho tuntunan gandengen kok malah dadi munyuk. Malah mbok umbulne padha karo gandeng munyuk. Gini lah pangkunah. Iya. Kene Yayi, lungguh ing pangkonku kene Yayi. Iya Kang Mas. Lah, Tapi menengah ya Mas. Ya. Wong sing paling rugi sak alam donya ya Pak Yono. Lah kok iso? Lah bayar larang-larang lho, ora iso mangku. Larang lah bayar iki larang. Ora iso mangku. Lah kowe? Aku lho gak mbayar. Ya. Ini toh. Wedel. Yayi. Ibarat wong numpak susu. Prau. Aku marai latah lho. Lah kok iso? Angger sing tak ngerti apa nih sampai kocak lho. Lah iki terus ngerti apa? Ngerti kono lah kok. Aku Apa kono iki lho apa? susu. Kok iso? Nah nek kudune kan susu. Ngono ben ketok rada susu. Padha susune. Ayo Upama munduta Pak Prau ing lumampah tanpa welah ing madyaning jala nindi. Oh nindi jala nindi Wonge ra melu wis isuk mau. nindi Temah gonjing ngagenjong neng pagulingan. Wah ayo coba Yayi garwani perlu aku kepengen terus nek iso goblok ora umum Aku kepengen midhangetne suaramu Yayi. Coba tembang kanggo aku Yayi. Injih Kang Mas, panjenengan ngersakaken tembang menapa Kang Mas? Terselah nyelah untumu iki lho. Terserah iki lho. Terserah. Wis karek siramu Sing konar penting penak kanggo dijogeti utawa kanggo ditayubke awit panjenengane Pak Suyono kuwi seneng neng gone tayub. Wah. Waton sing kena dienggo tayub Yayi. Tayub. Niki kopi jahe pripun, Cok? Oke no kopi jahe padak nih cah hempia-hempia. Oke tok. Oke. Bodromoyo padak Padak nih ya. Nek spesial ngagem Pak Notol. Nggih. Mbak Yono. Lah nggih to.
Parapane nggih Pak Nodol ngoten to. Nggih. Buka celuk nggih niki. Nggih. Nggih. Nyeluk kancane monggo. Ya nyeluk Mbah Yono barang. Maka Nggih, kopi jahe sampun Pak Dalang. Nggih, istimewa Mas tenan, Mondol Bocah. sampun nggih. pamit sing apik lho, lek arep lungguh karo Mas Mondol. Ayang Mondol. Injih niki sampun kula lenggah nggih. Nggih, Mas Dalang. minara rubiyin, Mbak. Nggih, makasih, Beb.